Ma? Dalem sayang, enten apa to ya? Gekno kopi ngono lho. Bentar to, liatin mama masih ndondomi kotang iki lho. Bekase mbok lori mambengi lho delon jepat kabeh kaya ngene iki lho. Mbok tuku sing anyar ngono. Tumbas lagi, oh ya eman-eman duite to ya, kena mbungke ngopi, kena mbungke tumbas rokok, kena mbungke mancing ya ta? Awakmu pengertian ngono, Mah. Dadakno. Kok sik kena dinggo ya iki? Selama masih bisa didondom seperti ini ya masih bisa dipakai to sayang. Nduh, Dlan. Malah kaya kembangan, malah nyuni banget iki lho, Dlan. Ya apik no. Sampeyan tumbas ndek toko sing ngene iki gak ada. Ini limited edition. Yo ora enek kotang dredet tak. Coba mau kemana itu? Arep mancing. Mancing lagi. Ya wis nang berangkat. Wis tak budal mancing ya. Hati-hati ya sayang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya, saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono lho. Oh, perkarane enek sing nyeruduk. Isik-isik jaman-jamane sak nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa ora sah kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-elek meteng piye lek ora kabeh kok. Lah gelem gawe omah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Lek ora kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tumbas sih lho? Aku masuk pengene kaya apa ya moh tumbas. Tapi nek diwehi gelem. Jaman-jamane kowe sak gelem nyeruduk lho, Cok. Kok suruh masaku kok gagak jaran men kowe iki. Kapan wi aku lho ora tau tumbas. Kowe iki nyapa ngurusi wong kabeh ora iki. Pengen ngeruh. Kok ben ngono lho. Kok suruh masaku ngene sing gawe kok iso. Ya sapa ngerti aku dikon gawe. Lah kok kowe ngalah-ngalahi profesor tekokanmu Enggak murte kok bab nguyuh ya lho. Lah wong wedok kuwi iki nguyuh dodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti no wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok ya wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah ya ben ketok nyeni to. Ya kepyah kabeh lho. Ya karo mekekeh saithik to. Padakne sapi apa wedhus wedok lek nguyuh ngadeg, Sopo sing madakne? Lah nek wong wedok nguyuh ngadeg po ya ora oleh. Kepyah kabeh teko ngendi-endi komoh. Tandune wong wedok nguyuh dodok kuwi iki mergo enek fungsine. Terus fungsine lho nggo apa? Lah nguyuh ae lho. Kuwi dingge menopang angin. Lah lek angin mlebu le prek. Glagepan kowe. Justru nek dodok kuwi angin gampang mlebu. Kan ngowoh.